Kanjeng Hyang Hyang Madmur Siworo Bisma. Mesti kemawon kula badan badhe nyuntak dateng gegimbolaning raos. Sampun ketingal bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Dangu sangsaning dangu badhe nyaketi perang ageng Bratayuda. Monggo sampun katondo sowanipun duto saking Pandhawa ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala. Angga kalih Kanjeng Bibi Kunthi ingkang badhe njabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sakjajanipun. Ewadene duto pengawaning Pandhawa kalih menika kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina. Lha iya. Ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngemutake kelawan Putu Prabu Ngastina. Rawing para duta pengawaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Talibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta, mesine ora bakal kelakon tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nanging semune sira Putu Prabu wis di utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo dunya wekasan sira ora wanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe mbok anggap kaya wong popo riman ngulandara, mbok anggap kaya wong jalma wanan. Ing atase kuwi pamanmu ing Pancala, angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata. Parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa, nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra Sempali. Oh, Putu Prabu, Putu Prabu. Kahanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma. Tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen. Apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa? Yen to nganti cukeng lan adreng nggon mung ngukuhi Brut utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta, satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki, bakal dumadi marata coba pitungan. Bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan. Padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe. Bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi. Mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendraprasta. Upama to Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separoning praja Ngastina lan Kendraprasta sakjajane, mesti wae Pandhawa bakal nampa. Yen to Pandhawa nampa, Putu Prabu ikhlas. Sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ngono ing Tegal Kuru Kasitra. Nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana, kula kinten menapa ing sampun paduka tindakaken menika sampun trep kalawan jejering Nalindra. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes. Monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pranatan amis baji ning negari menika wonten pundhak ing Nalindra. Paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula, Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina. Sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggun penggalihipun. Ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsaraken para kawula negari Ngastina. Gusti Suman, kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngastina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe? Kuwi dasarmu apa? Tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika Nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu. Supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik ayem tentrem, nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau.
kawula ngestina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra waloka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula ngestina kuwi ayem tentrem, nanging jatine kang dumadi sewalike kaya sing tak aturake mau Suman. Nggir, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parangaken matur ing Rama ing Mandaraka sak mangke namung badhe caos atur. Saenipun lho, saenipun negari Ngastina menika sampun dipun paringaken sepali. Nanging wetah. Wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak Ngendra Prastanipun dipun kunturaken dhateng pangaosipun para Pandhawa. Margi menapa ta sababipun dening Kang Rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten, kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun. Anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem. Srananipun jengandika anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangwaosipun para Pandhawa sak Ngendra Prastanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewawoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legi asin ing kahanan jagat menika sampun kewawoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh Brana Picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, Ngendra Prasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa, menawi panjenengan dika anak Prabu kepengin dados Nalindra, Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem, wetah nggih, wetah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging wetah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawa turu. Wonten taring adawuh. Atus pundi mangkiwon bapa ing Sukalima? Oh, lho le. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nun sewu, Nger. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng bapa ing Sukalima, ingkang bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang dedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama Sinuhun Prabu Dastarata ingga sak mriki. Kula suwita dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima menika namung dadah atur ingkang sekedhik. Menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika ndederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika angekai negari Ngastina menika lan Ngendra Prasta kula ugi nderek sabab ingkang bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika ngekai negari Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir anak Prabu Ngastina didhem madaning pasewakan negari Ngastina. Paribasane kaya betet sewu nebo pategalan pandhingaripun para sepuh. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Saya kodeng penggaling nata ing Ngastina. Satemah katingal daleweran punangriwe mijil saking selo selaning pelaraban. Katingal bingung nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba. Samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara. Dupi mandhap saking kreta nengki nata ing Durawati ingkang minggah datulih karya cingak kang samya mlihat kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana wau. Tatkala Narpa Kresna tantulasa
jagat Dewa Bathara. Oh Prabu. Sarawu Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati, Rayi Paduka ing Ngastina ngaturaken pasegan Panakrami, Koko Prabu. Yayi, kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati. Namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjo. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah. Anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan. Iye, Paman Prabu salya ing Mandaraka. Kemarin yang putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula Kunjo, Paman. Iye, kula tampi nggir. Dawa sami-sami, Putu Prabu. Padha kanthi harjo sarawuhmu nggir, Putu Prabu Kresna. Eyang. Kemarin kanjeng wayah ngaturaken sembah pangabekti kula Kunjo, Kanjeng Eyang. Iya, iya. Ndak tampa pangestunipun Eyang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan nggir. Bapa penemban suka lima. Winanto ing suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban. Oh inggih, inggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima. Koko Prabu, wonten dawuh. Damel kagiat raos sing manahipun ingkang Rayi Ngastina. Geger sanggaring para nayaka punggawa lan kawula sami alok menawi wonten kereta ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ing kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang Raka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika mboten saking pikajenganipun ing Raka piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadyanipun supados ingkang Raka ing Ndarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun mboten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sak jajanipun. Lan mugi andadosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang Raka ing Ndarawati menika mboten kok badan sepoto. Nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan. Inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lelampan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan. Badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina kulawan ngendra prasta menika Yayi. Mulane saking menika suruh sangat panyuwunipun ing Raka Ndarawati dinten sakmangke kepareng paduka Yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Brata Yudha badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan ngendra prasta sakwetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Namun nuwun sewu kula mboten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke Kanjeng Koko Prabu mriku kalebet tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin dhaharan ingkang sampun dipun samektaaken dening Paman Harya lan kadang kadian kadang paduka para sata Kurawa. Sasampunipun mangke ketingal seger ngenyo angunjuk sarta tuwuk ngenyo adhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kawan dosa dalu kawan dosa dinten menika kula mboten nedha wae ndami. Kasranipun kula nedha nglampahi poso. Kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adhahar dedaharan ingkang mirasa. Krana sawanipun ing Raka Ndarawati menika minangka dados panangaraning lelampahan jagat ingkang badhe dumados menika Yayi. Lho Prabu mboten kepingin sanget tirta kambuja ingkang sakalangkung seger dedaran woh-wohan ingkang kanyatanipun sak mangke sampun lo sugataken
Sobat sak mangke batu Kanjeng Koko Prabu ketinggal seger tindak tebi saking negaring Durawati dumugi negaring Ngastina. Nggih anak Prabu. Menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten nok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Akhiripun badhe anyugoto dhateng jengandika anak Prabu ing Durawati menika lahir batin sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang mboten-mboten. Monggo to kulaturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra tawi kadang-kadang paduka sata Kurawa. Karta marma dursasana kadang mutuwa dawana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudanapa dinata ing Darawati. Nggih, paman ngestaken dawuh. Mereka rambat dan sampun jumawis. Monggo ngger. Sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Darawati badian duo dateng niat saenipun anak Prabu Ngastina. Monggo kulaturi dahar. Kulaturi nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Darawati sampun ketingal seger nggenya dahar miwah tuwuk nggenya ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir gunjang kancing langit kelap-lapaton alir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu milopono dateng akal ukiling Rekyana Patih Haryo Sengkunitu win sanggyaning para sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandiri sanoto Indrawati datan mandhap saking palenggan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andahar dadya gempong penggaling rekana patih plasa jener sigra ngawe sanggening para sata Kurawa ingkang samapta ing gati sawijining diri angasta sakathahing pusaka ambyuk angruket nata Indrawati geger madyaning negari Ngastina pasewakan Datulaya. Aja nganti ucul. Kinaryo sanggya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Darawati. He mengajap arsa ngranjap nata ing dwaraka sangganing para sata Kurawa. Parandering mangke grayah-grayah staning nata Darawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Darawati dadi buta sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Utek macan turu mbeda singa bareng apa mbok kira Ratu Darawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng omoro
Ayo sirnakno aku legane ati. Geger madyaning negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung lampahing Sangya Parasata Kurawa golek papan pendelikan. Jerih kawan pengamuk ing Nata Ndrawati ing wujud diyu nganti sundul ngawiyat gedhening Nata Ndrawati kocap ing mapan wonten telenge kedaton nenggih Sang Dastarastra tuwin Dewi Gendari. Mengkon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katuluwukir moyak mayek saking tias paliwur dari Gendari kula wonten maring dawuh gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh inggih rambah kaping loro duto pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina. Oh, Dari. Lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100. Dari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku kok aku kok duwe rasa kuwatir. Matobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatire atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh neng peperangan sesok piye Dari terusan. Katobat mestinipun menjenengan sampun ngantos menggalih perkawis ngantos mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyata ini pun perang ageng menika derek lumampah lah kok ngantos dumugi semantan anggen Maduka menggalihaken kawontenanipun para Sata Kurawa. Usik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kayane kono ngene iki apa iki Ngastina ke Taman Prahara apa piye? Patobat kula piyambak mboten mangertos, Gusik. Gusik lah kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindu apa piye Dari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lir kincang ing risang mawe gandrung ing kocap kacarito eling-eling Sang Dastarastra pinaringan cacat cala hina tegese mboten saged nyumurupi gemlaring jagat. Cacat netra. Dupi midhanget swara ingkang kumrusak awit pengamukipun yaksa. Bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindu bumi prakempa. Parandering sak mangke datan graita dumadakan. Saka ajring para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah Sang Adipati Dastarata. Saya rasa pangesuking para kawula miwah Sangya Parasata Kurawa. Rubuh kang beteng ngrubuhi Sang Dastarastra miwah Sang Dewi Gendari dadi lan patine. Oh. Hey, yo. Yo. Hey.
karepe dhewe. Kurawa jiring getih wedi mati. Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan. Sing dadi punjering negara Ngastina. Oh, ladah. Luwe becik negara Ngastina tak untal meng ora dadi perkara. Arsa den untal negari Ngastina dening Sang Yaksa. Kedadosan Sakina Tandrawati tanggap prisangkane ka putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora apik nggih ayo. Rucak to nggih. Warudoyong, pak pong, buk bolong kali cude, sapa sing gawe. Aja kok Ngastina, lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono. Ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina. Menawi Ngastina kula untal tartentu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda. Ning kita nerak macak nrajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Maha Nasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda, tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo racut. Ayo Kakek. Maliya kaya wingi ngene ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliyo kaya nonton Darawati yang jauh nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gede-gede iki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan Karang Yah keten ngoten ta kowe. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta. Nggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita balya marang negara ing Wirata. Tata sanapta ing gati sawiga ing diri bakal lumadining perang gedhe iki kita menengko dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna. Enten napa, Mas? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora sampeyan tak critake sing dadi enten negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok, Le, Burisrawa. Nggih, lah pripun? Ya mong arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kereta Jaladara gedhangkrang sila tumpang satria ing garba ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye ora gelem medhun ora nganggo tata krama kowe butuh ketemu Rusencake apa ora galo wonge ning alun-alun negara Ngastina wo bungke Bungke. Ngantuk ya.
Weh, temu karo aku iki. Tontang wining samudra anglangut. Ki Kakang Burisrawa kanca lawas suwe ora ketemu ya ora tau ketemu weh se seneng mendem ora antuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gumbal sok suci Wembian kerep serawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo mung perkara ngombe. Aku sebrene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Kakang Prabu Ndarawati, mumpung Kakang Prabu urung rawuh. Ayo Ndrawina. Ndrawina piye? Engko sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa aku wis ora nglakoni. Wah, mbok ora kaya wong wah anggape. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae, nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku yo kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo sing gedhe pangapuramu aku ra iso nglakoni Kakang Burisrawa wah kowe iki tak buka isih oh untukku isih kuat to yo engko aku nek wis ngombe kowe gak ngombe aku seneng-seneng wae setyake ora kok perkara piye-piye iki enak tenan. Iki leh kutuku neng negara seberang. Ayo. Wah. Wah seger tenan. Yo, ganti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora greng lho yo. Sidik-sidik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndhe kanca. Yo kakek sidik. Ora. Iki andhari. Ya garis seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Ayo jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jireng gethe wedi mati nyae jang ngombe ora wani wani perang sak wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuatanmu jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng gethe wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo, Ben. Oh, ya men temen apa? Sakarepan ora piye-piye sakarepmu jire. Kowe wong lanang pepinjungan, kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo!
Wah, senjaki setan. Kepruk botol diasku. Wah, ya, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Jogete cepet buyer. Wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono Syadi bakal nyelaki sarta nerjang pewaring Jawata bareng Paduka. Dimas isih ana pakaren iki kudu ndak rampungake. Menapa kok ora, Bu? Jroning masewaken ora katon sowaning kadangku Yayi ing Awangga ke bareng Paduka. Ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kahananing Yayi Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi itu mapaing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Burislawa. Ya, pun Kakang Nekseni Dimas. Atmajaku Karna Basusena inggih wonten paring dawuh Ibu. Banget gawe tentrem penggalingipun Ibu. Wiwit aku dadi duta pengawakaning Pandhawa kadang-kadangmu kabeh anjabel negara Ngastina. Nanging tinemune ing atase aku kuwi garwaning Nalindra Ngastina duk ing nguni. Ing atase aku kuwi isih putra Nalindra sartane aku iki isih putri ing kedaton. Bebasan bareng tekan negara Ngastina kaya dene sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran tanpa tata krama sarta unggah ungguhe Duryudana. Ilang tabeting rasa kamanungsan persasat nggone nyawang pun ibumu kaya dene sato kewan ingkang munggah ana ing Datulaya ingkang ora pantes diwenehi tata krama sarta unggah ungguh. Ibu, estining manah kula estunipun mboten narimaken dhateng lampahan ingkang lumampah wonten negari Ngastina. Jernyatanipun Paduka menika Kanjeng Ibu, Paduka menika sesembahan kula, namung kados menapa kula mboten saged nglawat miwah kula mboten saged lumawat nyumurupi kawontenan ing kados mekaten.
Tumuntun sareng paduka Kanjeng Ibu dipun gusah kados dene werjit utawi dipun cuthet kados dene werjit cacing, dipun gusah kados dene peksi, dipun getak kadidene kidang menjangan dening Kyai Prabu Ngastina. Tumuntun kula nilar pasewaken ing mengajap namung badhe nganti paduka Kanjeng Ibu kepareng ngampir sawetawis wonten negari Ngawangga ing wigatos. Kejawianan termakan dateng penggalih paduka Kanjeng Ibu, kula ugi badhe ngaturaken dharma bekti kula ingkang pungkasan dateng ngersanipun paduka Kanjeng Ibu. Jernyatanipun wiwit lahir dumugi sak mangke menika karena dereng nate ngaturaken sembah pangabektinipun putra dateng ing ibu ingkang sampun ngandhut dateng ingkang putra pun Basukarna. Karena anakku kepiye wae sira tetep atmaja kungkir pun tak tompo dene sira ngaturake bekti kelawan pun ibu, nanging kaya ngapa rusak ing pikirku karena yen to nyumurupi bakal kelakon ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Aku jejering ibu bakal nyumurupi patine adi-adi musaka tangane kadange dhewe karena apa wis ora ana rasa tresno asih marang dulurmu Pandhawa? Apa ora ana rasa nggonmu kepengin manunggal kelawan para Pandhawa mangrurah satru murka ya kuwi Duryudana lan sakurawane pisan? Anakku Karna, apa ora darbe niat nggonmu manunggal kelawan para Pandhawa kaya ngapa to bombonging pun ibu? Ento nyumurupi kowe ingkang tinemu pambayun isa ngayomi marang dulur-dulurmu Pandhawa Karna. Saka gligaping paningalmu wis katon nggonmu duweni rasa tresna asih karo dulurmu Pandhawa. Upama ta kowe ora gelem manunggal kelawan para Pandhawa Karna, apa kudu pun ibu nyembah kelawan dramaan ning anakku dhewe Basukarna supaya ibumu iku iso njalukake uripe Janaka lan Werkudara nggone bakal dadi senopati Basukarna. Ibu sesembahan kula, Kanjeng Ibu Kunthi, pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan remuk rempu dados bubuk manah kula. Sareng kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng Karna. Dosa menapa ing badhe kula sandhang? Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten keparengan duwa dhateng pangandika paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi Talibrata tuhu panita mustikaning bawana? Ana rasa dadak matur ingkang kaya mengkono pun ibu mung kepengin ngerti miyos sing pangandikaning nalindra ing Ngawangga nggone ndak suwun manunggal kelawan para Pandhawa. Ik mestenipun upami kula menika dipun glejah lair lan batos kula tartentu badhe wonten atur. Inggih ibu, kula ngestokaken dawuh namung wonten petangan ingkang rinaos ganjil. Jernyatanipun kula menika satriya. Kula menika satriya. Satriya menika kedah junjung inggil prasetyaning satriya. Ingkang sampun sinambiran kewajiban nadenipun tandhingaken kalian menapa kemawon kedah jiwaning satriya menika ingkang dipun junjung inggil. Kedah jiwaning satriya menika kedah dipun antepi Kanjeng Ibu. Janaka, Werkudara anakku wong bagus, ora ngira babar pisan yen to kemenanganmu nganti tak jaluk-jaluke karo dulurmu lanang.
ning wangkot atine pugo kaya gunung waja. Janaka, Janaka Werkudara, sesuk Bratayuda mati musaka kakangmu dhewe cah Bagus. Ibu, oh, mboten mekaten pikajenganipun manah kula menika mboten mekaten Ibu. Mboten mekaten. Kanjeng Ibu duna dungkap anggenipun anampi. Ora usah. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mbok kalang-kalang kaya ngapa? Kowe mesti bakal melu marang para Kurawa. Karena kowe mentala. Kowe mentolo karo adi-adimu Baso Karno. Bibi, Bibi Kunti Tali Broto. Oh, anak Prabu Ndarawati. Iya Bibi. Suram Tiwangkara kinglir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem rahnya maratane. Koko Rabu kepasang yogya katuju ing inu perkawis menika saya mbulet lan boten sagedipun udari karena penangisipun Kanjeng Ibu Kunti Tali Broto anggenipun ngrepa dhateng rayipun Baso Karno supados sakmangke kula mboten mentala kan kadang-kadang kula para Pandhawa mewah pangajakipun Kanjeng Ibu kula kedah mbantu dhateng para Pandhawa. Kaka Prabu kula nyuwun obor pepadhang pangandika paduka Kaka Prabu ing Ndarawati sageta-sageta dados sesuluh obor manahipun ingkang rayipun Baso Karno. Upamya sakmangke kula nyuwun iga pertikelipun paduka Kanjeng Kaka Prabu. Menawi kula kedah manunggal kalan para Pandhawa kados pundi? Lho, kosek, kosek Karno aja kesusu netepake sewiji-wiji. Ilonten dawuh. Aja gumampang angucap nanging tanpa petung mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Nggih. Kula nyuwun dawuh Kaka Prabu. Ya dikapak-kapakno memper. Memper yen to Bibi Kunti paring dawuh kaya mengkono kaya ngapa to rasane swijining ibu. Sira yen nairake ana ing jagat mongko Bibi Kunti kang ngandhut kelawan sira klebu para Pandhawa. Kuwi uga atmajaning ibumu ya kuwi Bibi Kunti Tali Broto. Mula wis sak mempere ngatasi jejering wong tuwa ora bakal mentala nyumurupi kelawan campuing perang padha kadang. Campuing perang padha kadang ya kuwi sira Yayi Ngawangga lumawan kadang-kadang para Pandhawa. Mila saking menika keparenga sak mangke kula badhe manunggal kusik to. Aja kesusu ngucap merga ucaping satriya mono yen to dimidhangetke dening para dewa. Kuwi mujudake sumpah prasetya ndak ora prayoga kedadeane. Inggih kula nyuwun dawuh karena kula wonten tengaring ngadawuh. Jiwaning satriya kuwi kudu njunjung dhuwur prasetyaning kasatriyan lan kewajiban. Ngerti yo? Ya senadyan jagat iki dadi paseksen yen to lairmu ning alam padhang kuwi linarake dening Dewi Kunti Tali Broto nanging donya iki wis kebrebeken marang ngumandhanging prasetyaning Baso Karno dunalika nampa bebungah saka Yayi Prabu Kurupati sinengkake ngaluhur dadi senopati nyenopati ning para sata Kurawa. Mongko sira Yayi Ngawangga wis kebacut angucap sarta wis kebacut kawiyos pangandikane yen to pati uripe Yayi Ngawangga kinarya ndepani marang sata Kurawa karena Yayi Prabu
apa yang bisa ucapake mau lakonono nanging mengsah kula para Pandhawa jiwaning satriya aja gagas kelawan sanak kadang ruwang mitra kawruh lan sak piturute jiwaning satriya kuwi anane mung netepi kewajiban ora weruh sapa ta mungsuhe nggih kudu disirnakake kuwi jiwa kasatriyan. Lah nek sira Narpati Basukarna kok ewoh kaya yen to nyumurupi marang bakal lumadining mungsuhmu sesuk ning Bratayuda. Lah tegesira kuwi bebecer marang wataking kasatriyan, bebecer marang jiwaning satriya. Jagat iki ora ana ingkang percaya meneh manang ratu ing Awangga. Inggih. Inggih, Kakang Prabu ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, tetepno pangestimu. Kanjeng Ibu mengko ing aku ingkang bakal matur. Tetepno marang pangestimu. Tetepno marang ubayaning tekadmu nadyan sejatine nata Ndarawati wis weruh. Lho. Kok ora bu sampun prisa, Karna? Gedening tresnamu marang para Pandhawa kuwi katondo nggonmu ngantepi jiwa kasatriyanmu. Liripun ngados pundi? Jroning perang gedhe iki mengko Narpati Basukarna kadangku ing Awangga bakal lumawan adiku panengah Pandhawa kuwi Yayi Janaka. Coba to pitungen. Yen Janaka mati, Pandhawa komplit isih limo. Nanging yen Karna Basusena ingkang tekaning pati jroning pabaratan, Pandhawa isih limo cacahe. Tegese Pandhawa ora gotang sewiji apa Karna. Kakang Prabu. Mboten nyono babar pisan bila paduka yang saged anatas dateng gegembolan ning raos kula Kakang Prabu. Kula badhe prasaja. Iya, piye? Rinten pantaraning dalu kula mboten kendhat anggenipun kula tansah angojoki dhateng Yai Prabu Ngastina supados wonten nyabrang Bratayuda. Menika estunipun saking agenging tresna kula kan kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula mangertos. Bilih kamurkanipun Yai Prabu Duryudana sakrawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kalian ing sinandangan. Yayi Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun nglampahi Bratayuda menawi mboten saking pangajokipun ing rayi Awangga piwah. Menawi kula mboten madeg dados senopati, Yayi Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun ngladeni Bratayuda lan para Pandhawa. Mila Kakang Prabu. Anggen kula nyolaken dhateng jiwa raga kula menika sakmangke jagat ing kedah niteni dhateng prasetyanipun Narpati Basukarna. Anggen kula nderek para sata Kurawa menika mboten kula ndepani watak angkara murka. Nanging dados sarana lumampahing Bratayuda kisasing angkara murka. Yayi Duryudana sakurawanipun unggulipun kadang kula para Pandhawa. Adikku, diadikku Karna. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngono. Karna, Karna. Ora ngira babar pisang semono lungiting bebudenmu. Ngantipun kakang ora gaduh nyurasa marang lantiping panggrahe tamu. Bibi, ana dawuh apa Kaki Prabu? Mesthi kemawon Bibi Kunti sampun midhanget aturipun ingkang putra pun Narpati Basukarna. Ing nyatanipun mustikaning satriya jagat tanpa tindang dhateng prasetyanipun kasatriyanipun kadang kula pun Basukarna. Bibi, monggo kula dherekaken kondur wonten negari Wirata ingkang putra para Pandhawa kepengin pinanggya kelawan Bibi Kunti Talibrata. Bibi. Enten dawuh. Mboten inten babar pisan pengamuking yaksa kedadosan saking Kakang Prabu Ndarawati kudu mawa pangorbanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Seda.
Seda. Monggo sedanipun kejugrukan beteng ingkang ageng satemampun saged dikukup kuandane jagat Dewa Bathara. Durung tumapak perang gedhe kemawon sampun kaya ngeten kahanan sing kula rasake kelangan karo bapa lan biyung kula. Pancen iblis lanat para Pandhawa. Nuwun sewu, Nger. Ingkang sampun boten wonten boten perlu dipun emot-emot. Sedaya sampun kinu dateng pepesthening jagat Baramadhuwa Waman. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken Kurawa kudu golek wong sing sago dadi tawur peperangan Bratayuda. Menawi saged pikantuk tiyang ingkang saged sagah dados tawuring para Kurawa menika tiyang ingkang dadipun pejahi lan dados sarana korban tumbal kemenanganing para Pandhawa. Menika Kurawa saged unggul ing yuda sampeyan mang budal mang golek wong sing gelem dipateni dadi tawuring para Kurawa yen perlu dibayar dicukupi kula wargane pitung turunan nggih ngestaken dawuh Dursasana nggih monggo. Laju lampahing ngreke Nopati Haryo Sengkuni. Miwaraden Dursasana ingkang ngangu lari tiyang ingkang sagah kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda. Dadi tumbaling para sata Kurawa kocap ingkang mapan wonten ing petambangan. Tukang satang kekalih nenggih Sang Sarka lan Tantarka nedheng sak pejagong. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Sarka apa Sarka iki piye iki golek duit kok ora tau entuk tukang nyabrang ke wong nyabrang ana ing bengawan mongko pendak dina udan kaya ngene Anggere arep ana wong nyabrang ora sida, anggere arep ana wong nyabrang ora sida. Monggo leh mung uripi kula warga karo aku ki rak ming perkara nggone entuk dhuwit saka nyabrangke wong ning bengawan iki to Sarka. Kowe iki aja ngresula ya Tarka. Rezeki kuwi di tangan Tuhan. Ana ing astane sing gawe urip. Sing jeneng wong urip alam donya kuwi kedunungan utawa mung pasrah marang kersaning Wang Mahanasa nggone paring rejeki sarta urip mula kowe aja sok ngresula nek urung diparingi rejeki iki nenuwun karo sing gawe urip ora kok malah ngresula kaya ngono ora prayoga nek kowe ngresula bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik kuwi wis dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula, nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong uripe ning alam padhang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima. Kowe kok cerewet iki ngapa? Kowe anu aku ki tuwa aku dadak mulang karo aku. Perkara tuwa ki ora perkara gedhene utawa akeh ngelmu. Wong tuwa iki kadang kala sing dindelke mung kebak pengalaman ning nek ngelmune isih kurang. Mula aja nganti sok kowe ngiwakke karo wong enom. Wong tuwa kudu ngajeni karo sing enom kudu ngajeni karo sing tuwa. Tegese pengalaman dicampur karo kepinteran ki mujudake sewijining bab sing prayoga. Hah, cerewet ora. Sing bagus saiki nek ana wong apike kon nyabrang. Wong omahe ora nyabrang kok kon nyabrang. Lah nek ora kon nyabrang ora entuk dhuwit awake dhewe meng. Ha.
ndinde ora ketemu. Ketemu ning pinggir bengawane sajae tukang satang. Tegese tukang wong nyabrangke, wong nyabrang ana ing bengawan iki. Inggih kula pun Tarko. Menika rayi kula pun Sarko. Tarko karo Sarko. Inggih Raden. Panjenengan sinten? Bolong tepung karo aku. Ora tau ndelok poster. Kadang noto ing Ngestina Raden Dursasana iki pate Ngestina pate senggune. Cetha nek kuwi dudu wong Ngestina dur ngerti ora apal karo awake dhewe. Wis ditari wae aja kesuwen. Sarko lan kowe Tarko. Wonten dawuh Raden. Tekaku ning papan kene. Kurawa bakal nglakoni perang Bratayuda. Monggo ujaring para sepuh kudu golek tumbal menungso sing dadi korban kanggo kemenanganing para Kurawa. Mula wektu dina iki gandheng aku ketemu karo kowe. Kowe gelema, kowe tak pateni. Kowe dadi tumbaling para Kurawa. Ora usah kuwatir. Turunmu tak golek tak gaweke omah kula wargamu tak cukupi pitung turunan. Ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa Sarko lan Tarko. Aduh. Nuwun sewu Raden. Anak kula menika kathah. Semah kula menika ugi kula wonten dhateng anak-anak kula wonten griya. Kula menika dados cagaking kula warga menawi kula mboten nyambut damel anak-anak kula menika mangke nedha menapa langkung-langkung menawi kula pejah. Woi wong gerangan kupingmu bosok. Kowe wis dikandhani arep tak uripi pitung turunan. Dadi kowe mati kowe kulargamu ora bakal kapiran. Kowe mati keluargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu kula mboten purun. Sarko piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lan. Pokean cakep ora. Sabet mutar ora ngerti iki klitih wadahe. Ora nawang sapa-sapa. Patene we wadahe. Ya konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku ya ngono. Ha, matek we. Wis dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk kurban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arepa ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le. Ha. Nggih, nggih ngestake dawuh. Raden Dursasana wong nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan. Kowe menungso kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas. Aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi sia kaya ngene. Nggonmu golek tumbal ora katrima dening panguwasaning para dewa lan titenana. Aku ora trima. Patiku karo adhiku Sarko ora trima mung tekan semene. Seksenono sesuk nek eneng perang gedhe Bratayuda lumadi aku bakal males hukum lara wirang kalawan kahananku iki karo kowe Raden Dursasana. Patimu ya mesti bakal ngrekoso ngrekoso para Raden Dursasana. Apa iki wah man merinding kula. Merinding apa? Dan suara
sing aku sarko karo tarko sesuk ajeng males kula teng Bratayuda. Iki wong modern kok percaya kaya ngono kan. Heh. Kuwi rasa digagas, kuwi sukma sing nglambrang. Sukma nglambrang kuwi kokean cangkem. Nggih, wis. Ayo bali nang negara Ngastina le monggo kula dherekaken bae. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung putu Prabu Ndarawati inggih kula ingkang sowan yang tersasar kaya kenthel isin mbalwa gabusku mambanging sila Kresna piye kabare nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa nggih kawuni ngono yang nadyan sampun boten kirang-kirang gen kula ngrepa dateng Yai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Yai Prabu Duryudana kukuh anggenipun cukeng anggondheli negari Ngastina tuwin Indra Prasta sak jajanipun mongko nyatanipun bidhalipun ingkang wayahe Ndarawati menika kinantenan Jawata ingkang dados paseksen badhe lumadosing lelampahan mila boten sagedipun busak malih boten sagedipun wiradati malih sak mangke sampun katondo pecah perang donya angka sekawan Bratayuda jaya binangun Kanjeng Eyang. Sopoi rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman lan setunggiling jejoko ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa iki sapa nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula pun Resi Janadi saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra Resi Janadi wigatine ngemuti dhateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak kulawarga saking regemanipun Prabu Baka satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti tali broto menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kulawarga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati ladala. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu wonten dhawuh Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring dhawuh Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dhawuh Eyang kabecikaning Pandhawa ingkang mengkene mau ora bisa katondo lan iso didadekake bukti
Nganti ana wong kang pasrah pati urip lilo dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki mergo saka becik-beciking para Pandhawa. Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Baka Prabu Ndarawati kados pundi Janaka ngendikane Eyang Wing Wirata estokno. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas. Yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane. Raden, anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa. Namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata, mugi keparenga paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janadi matura marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ing kenggotang siji wae aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda. Ngestakaken dawuh Raden. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan. Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra. Satemah sirna. Sirna margolayu sukma manjing Kayuwangan. Mulat nata Ndarawati Arjuna. Moro remangus wong ya ngambrengeng kadhi karunaning kasuwase. Siadi mau kaya sak pejagung karo Resi Janadi. Sadiringipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan. Resi Janadi paring dawuh kalian kula. Lho, matur karo Janaka kasinggihan. Aturing Resi Janadi piye? Menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kalian menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa. Resi Janadi, aku njaluk Pandhawa menang droning Bratayuda sarta Pandhawa jagotang aja ana salah siji ingkang tekaning pati droning Bratayuda. Wela dalah. Mung kuwi namung menika. Kosek to. Lah anak-anakmu piye? Kok abu. Iki lenggah iki. Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene.
mula nadyanto dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku pancen ya wis kudu kaya ngono lakone pun mboten sah digetuni. Mboten sah digetuni Ndara. Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedeng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedeng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkah teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satrumurka. Inggih menika para Sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggalihe. Ditetangi penggali merga nggih namung satriya kalih menika ingkang menika mangke dados cagak tuwakipun para satriya satra ingkang manunggal kalian para Pandhawa. Ingkang badhe mangrurah satrumurka mbasmi angkara murka satemah jagat menika mbabar donya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan siluwun Ndara Wani.